keprok-keproknya mana? Ayo. Rotok halak. Kecil-kecil cabai rawitnya nyumput rasa jiwa. Tepuk tangan yang meriah buat si bocilnya Nyu Putra Sejewo. Gerong-gerong singong kumbang seru Ayo, kuwi dikomplain mengko. Diawe-awe, Dok. Ayo, yang mau joget, awe-awe bersama suronya Nyu Putra Sejiwo, ya. Tapi jangan berdiri, boleh awe-awe, tapi jangan berdiri. Dikeprok ra tanggung jawab aku.
Yuk, sing nyawer rangsal. Boleh, yang nyawer boleh. Tak dongane murah rezeki. Sing 100.000 jadi 1.000.000, sing 500.000 jadi 5.000.000. Amin. Panggah, penak pokoknya. Los. Besok melimpah ruah.
100 kali digandakan. Amin. Suro Loki. Panggah surone Nyu Putra Sesiwa. Tak doain besok yang nyawer rezekinya melimpah ruah. Sing duwe utang-utange lunas langsung sesuk. Amin. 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 Alah lek. Jilapan. Alah lek. Panggah yes pokoknya. Setengah sudah menguasai seni dan budaya semuanya. Ngenong iya, ngendang boleh. Banteng cilike Nyu Putra Sajiwa. Sesok dijob kuwi. Aji Budaya sing ngejob. Ayo. Sing tenang, sing kalem. Suro. Srengenge muncul
muncul, muncul Sunarsu memburat, Bang-bang wis rahino, Bang-bang wis rahino. Srengenge muncul, muncul, muncul Sunarsu memburat. Cicit cuit-cuit, cicit cuit-cuit, cicit cuit-cuit, rame suara ocehan, kreket geret-geret, kreket geret-geret, nimbo aneng sumur, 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 atus gebyar-gebyur. Ya iso. Setyo satu hu wet pi yen nganti saiki Tondo
sakti kasaksene rikalane ngangkat aurat melambat tepi tetan les mugianto berkahing wisi ati ngomong tansah timbang hecat oh asik ya bud biyen jalo apa wiku alamate anak soleh ayat kursi jalo eba yo alale biyen omahku gedek troco yen udan bledek ayo le bapak kerja tepuk tangan yang mana buat si kecil dari nyobot rasa biyen durung kramikan arep turu adem kanginan penting saben dino iso mangan saiki aku wis gede iso golek duit dhewe najan biyen mung iso nyusahke pak ibu ngapurane saiki aku wis kerja najan uripku rekoso ikhlas bekti kanggo keluarga ayo ger solahno ger aku iki anak lanang kerjaku mung turut dalan uga iso mulia ke derajate keluarga luputku kula nyuwun pangestu aku iki
iso mulia ke derajate keluarga. Pak ibu rekasane rawat aku kanti gede, yen kata luputku kula nyuwun pangestu. Yen kata luputku kula nyuwun pangestu. Keprok-keprok yang mana buat si bocilnya nyumput rasa jiwa. Isin bocah yang Melayu.